Bawahnya awake dhewe sak tiba. Main katanya dilintoh ae kan. Kowe ngono ora tiba ya. Apa tuh obat keputar masih ada dimakan. Ora wis budak mangan. Lah iki nggo apa iki ngene kok. Komputer garasi kok. Oke, nawan ya. Ah, lah cocok aku. Ya cocok aku senang banget. Ngremuk karo ilate iki. Tak kira langsung diurung ngono kuwi. Kayak kacangnya sing ora diglek ya kulitnya. Ya,